Karisma Arga Campur Sari, Karisma Arga Sound System, Karisma Arga Dekorasi. Pripun Mbah? Kodam kula napa sing medal saniki Mbah? Lagi jari ku lho. Hah? Jari ku lho. Piye ta? Aku bisa ndo malah ora krungu aku, Gah. Napa, Mbah? Lho. Oh, sing jali-jali ki mau lho, Mas. Oh, walang kekek, walange kadung, walang kayu, mencok ning pari. Ngaten niku. Dang tak. Aja ngenyek ya Dik karo wong ora duwe. Tinggal lu. Datang amate. Ya alah ya. Ya iso Kek yo Mas. piye iso ngendang ya Dik ora iso nyuling Iya. mung bisa nyawang ora bisa nyanding. Aku ora iso. Mbok yakin aku ora iso. Lina aj walang kayu walange pari walang kayu mencok ning omah ada guru kudu sing gemati barengan mata beli. mukale mulang Iya Mas. pinaringan berkah. Amin. Kodamku metu Mas. Iya iyo. Nun sewu Mbah. Neng Wonosari Cobi kula tak nyebut. tuku acar mugi Mbah Ati pinaringan rezeki lancar. Amin. Panjang yuswa rezeki lancar. Tutuk anggenipun momong putra wayah.